Pak Sugeng Rawuh. Malam hari tamunya Mas Eko banyak sekali Mas ya. Iki lagi malam pasien loh iki. Oh ini pasien. Lek cara kidul iki. Berarti acara utamanya, acara intinya besok. Iki nek cara kidul iki lagi malam pasien lek-lekan. Oh no. Podho iki Bu nggih. Puncak acaranya besok ya Mas ya. Iki pasien ngene full Mas. Kamongko sesok ya Mas. Pasien wis rame ning koyo ngene. Aku nonton palapa sesok Mas. Apa meneh sesuk ya ta? Mas Reben besok kesini lagi. Insya Allah ora. Ngancani ponaan. Ora, aku sesok ora tugas kok. Apa? Oh iya. Warung Pak Pin buka besok ya. Pikiran tendone urung dipasang mulai sakit. Lho nababa sesok lepesoe nduk. Dimana? Katut meneh kok kentane. Lho aku korek katut lho. Ya ngerti ngajak liane lho. Melu ah. Sesok ono putri nih, tapi Arlida putri yuk. Kata... Eh ngono, Jawa Timur. Nah. Arlida Putri. Arlida gitu. Putri siji nggo nanggap putri kene entuk 10 lho Mas. Ora apa-apa disyukuri ya. Ngono ya. Nane nane. Syukur ah. Syukur bisa. Permintaan dari Pak Men. Sampun nggih Pak nggih, sampun diaturi nggih Pak.